Maka kaya ngapa diaturke? Wong eneke darah biru iki ngene iki lho. Gayane iki ngene iki. Dadi darah biru iki beda karo darah coklat. Buanik bareng klebu darah coklat. Nek Nanda iki darahe darah biru. Darah biru. Darah biru iki Dewi Bawa, Nduk. Oke. Traing kusuma rembesing mati wijiling andana warih. Dadi sampeyan iki klebu darah biru putri kraton. Mula eneng jenenge to Raden Ayu Nandasari. Raden Ayu Nandasari. Beda karo sing rebab barang jenenge. Trahe yen wis randhe trah babar pisan. Dadi wonge ana sing aurane kuat merga kuwi keturunan darah biru utawa trah dhuwur, ya to. Kuwi nek sampean iki pancen trah dhuwur ngono. Dadi ngerti tata kramane ya dhuwur, alus bebudene. Ngaten nggih, Mo. Iya, kowe rak seneng to ning kene? Oh, nggih. Bombong sanget raos kula dalu menika saged sowan wonten Kendarjo. Kendalrejo. Kendarjo, dusun Kendarjo, dudu desa. Desane urung bersih desa sik arepe taun ngarep iki. Agendane kapan niki Bapak Lurah? Gus Lurah wis diagendake mau wis dawuh karo aku kok. Nggih. Mau rak peladene rak grapek ya, Nduk. Grab ya semana dugi langsung napa langsung dahar. Heeh. Lawuh sate Romo. Wong ngono ya. Wah jan enak saestu. Ana rawon. Wonten rawone, Ana wonten sote, sotone. ana soto. Nggih. Kuwi lho panganan ratu iki ngono. Panganan kuwi. ratu. Ratuku. Lah kula lek tuku malah jedot. Lah kok iso jedot? Lah winginane nika Piye? lah nganu napa lah pas teng napa Jogja nika Apa kuwi? Nang Jogja pas ngopo? pas teng nika lho Rama tanggapan dek wingi nika lho. Ngopo enek cerita apa? Lah niku kan kula sing mbiayai kabeh yoga-yoga sak sindene. Loh, neng warung Jogja sing kita dalan Nika nggih. duitmu to kae? Nika gadan kula asline.
ning mboten jenengan ijoli belas nganti sakniki. Ya ora apa-apa. Dadi maskot iki ra kowe klebu sinden sing sugih dhewe to. Maskot. Dadi kalau apa? Maskot napa bayaran carry mawon. Keri tapi kan oke dhewe. Ngono lho. Jenengan niku mboten duwiti ning jujuli. Ya Wong teng kasir waya jujule kula tampi malah jenengan sing nampi. ya ya nek. Dadi wong kuwi wong gedhing niki ngono kuwi lho. Lah nggih jenengan gregetne. Kuwi ngilmu tak wedarne ora ngilmu apik ta kuwi. Dadi wong wedok sing soleh, solehah. Nggih. Sok men oleh bojo sing gati, ngono to. Nggih. Mula ilmu-ilmu konggonku iki gunakno. Ilmu sing pundi? Ya kuwi mau tak tuturi iki mau dadi wong wedok sing soleh, solehah. Karo lanang ki gati, ngono lho. Oh, jenengan nek marai mboten ngoten kok. Piye? Kudu wani. Kale wong lanang ben mboten disepelekne. Ngoten to? Lho, ora tegese kuwi lak perkara ben ra disepelekke wong lanang. Nek wong lanang kleru wanenono ora apa-apa. Kowe kudu bijak ngono lho. Oh, ngaten. Ya, iya. Nggih. Ki atur nembang ya Cahayu. Nggih. Jale kaya ngapa nembang dhisik sing kepenak sarung jagung. Oh, sing lawas niku. Iya, aja kok perkara lawas. Piyayi Kendarjo bence kene iki kena diarani warung sinden. Ngono, kene iki sindene akeh banget. Yen babatanku ning kene iki ya akeh ngono ta. Sinden bence. Nggih. Ya diaturke ya sarung jagung. Sarung jagung abete kabaca tresna tarewangi karepenci karepku abdah kangge solo watane sasan tingan kang gawe saprasaku latyan munggah gunung Nerawega watane tansah sumandhing matan saelek serung jagung rasane kabangan tresno yen tanpa rasa dina kaya setan serung jagung rasaku. Sarung jagung abadi kabaca tresna tarewangi karepenci karepku solo watane sasan tingan kang gawe saprasaku natyan munggah gunung Nerawega watane tansah tansah elek sarung jagung rasane kabangan tresno yen tanpa rasa dina kaya setan sarung jagung abang rasa. Dadi wayang kuwi wujude tontonan integritas sosial.
Nggih. kanggo ngumpulke warga masyarakat. Dadi wit dek kuno biyen Majapahit enek wayang-wayang beber. Wayang Iya ta? beber. Kediri enek wayang Purwa. Nah, banjur medang kauripan ening wayang ya kuwi apa lho? Wayang golek. Kowe iso ngawur wayang Panji. Wayang Panji. Ngono. Utawa wayang gedhog. Saiki kowe nembango tak bebasne gabung antara pentatonis, diatonis, musik karo gamelan. Ya, Oh nggih. tembange lestari. Lestari alamku. Jane sing niku. Sing ndi? Rasa niku lho. Oh iya iya. Semerta Iya, titip tresno ta. kok titip tresno napa Rasa malih? kang sejati. Oh nggih nggih. Kuwi jenenge wong titip tresno. titip tresno. Heeh. Ya Mas didadekne lestari kaya Lestari, ngapa? Mbak semoga. Raden Ayu Mas Nandasari. Wah, wonten Mas e. Ya mesti ening Mas lho. Mas iki dudu julukane wong lanang kok. Iya Mas, monggo. Sampun. Matur suwun Raden Ayu Nandasari. Jadi sinden ini jerat